tinon ing pasewakan busana manika puspiteng Udyana yang panjra sarwa renjeng manik nara wata Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran laksi siring kadet wimbo kekondo mremi katiuping maruta mando separan mangambar kungas tori sedeng siniwa
Sri Puntadewa Prasti sing dampar kencana asri rengganing busana kuntrang Mas Rekna Yayang Kumajaya Sili Iweng Tinju Maya Nalindra Rum ngandika Punden kula wonten mercapada Koko Prabu sak sampunipun prayogi lenggah ingkang rayi ngaturaken kalpatan karana dangu mboten enggal ngacarani ewadene sak sampunipun Koko Prabu pepanggihan kaliyan ingkang rayi nuwun kepareng ngaturaken pasegan Panakrama pucanan Gambirambon Sata prayogi manggih raharja rawuh paduka Koko Prabu niwang sukmana kang linuwih bawana langgeng nggih mun katedha kalingga murda sih Panakramaipun Yayi ingkang rumentah dumateng Rakapara upami Yayi menika kelas kadang ingkang werda niki ketancang puceng weni kasampuraken wonten widangan dumawaning pangkon ngembetana radaging kayuanan kosok wangsulipun Rakapara kelas kadang ingkang werda kepareng kula petelaken wonten dodo kendelo sami-sami punampi pamujinipun Yai sakadang saha pangestunipun sedaya para dewata winantu karajan nirsambikala praptanipun ingkang Raka Yai kula nuwun inggih syukur binagi sewu Koko Prabu tansah pinaringan pangayuman dumateng Jawata Yai Prabu inggih Dimas Arjuna lan Dimas Werkudara kabeh para kadang ora tak wiji-wiji. Marata enggal ngaturna sungkem marang pepunden ingkang nembe rawuh. Nuwun kepareng munggil pangandika dalem Koko Prabu Yayi Arjuna iya. Ingkang rayi ngaturaken sembah pabekti rawuh paduka Koko Prabu Ndwarawati. Wah, kadangipun Kakang Yayi. Tak tampa kan bungah ora liwat lumutring pangastuti tumrip tampan ana nun kacancang puceng weni mugi rumesepa sranduning badan Yayarya Partoya Jeliteng kakangku sawise prayoga lenggamu sungkemku tampan ana jeliteng kakangku Dimas Bratasena tak tampa kanthi bungah. Yayi ngaturake sungkem marang Kadang Werda ora liwat lumunturing budya pangastawa tumrap marang Siadi. Yo tak pundi ana mbun-mbunan. Dadi jejimat sih kadarmani jeliteng kakangku Dimas Arya Senaya. Kula ngaturaken pabekti Koko Prabu senadyan ingkang rayi ngaturaken pabekti Koko Prabu banget panarimanipun Kakang Yayi. Pangastutinipun Kakang tumrap marang jeneng para sekloron. Nuwun kula pundi wonten mestaka. Kula suwun mugi dados jejimat radaging kayuanan. Sak sampunipun prayogi lenggah. Sewu kalepatanipun ingkang rayi sak kadang tansah jumadong deduka. Awit rikala ari kang kapengker ingkang rayi utusan gandhek sekembaran. Angaturi rawuh Koko Prabu wonten Stinggil Binaturata.
mbok menawi ing batos Koko Prabu kagungan panggrahita bilih ingkang rai sak kadang setunggalipun kadang muda ingkang kumawani nengaken katimangga keladuk wani kirang geduga. Mboten wonten malih kejawen namung tansah nyuwun lumunturing samudra pangapsami Koko Prabu. Yayi sak gluguting kolang-kaling juwaut pinasasra. Estanipun boten wonten pangudaraos ing mangkaten. Malah saking kageting manah kula awit dinten menika estanipun sanes dinten pepanggihan. Nyatanipun para wadyabala pepakan dereng ngantos dumugi wonten sak jawining tinggil Binatrata lan para kadang sampun ngabiyantara. Menapa ingkang murwani dados jukitaning penggalih Yai Prabu? Lajeng kepareng kula aturi walaka dumateng pun kakang. Upami kula gambaraken kawonten ingkang peteng inggih rupa nderek damel pepadang, kula ngibarataken rikma ingkang bundhet inggih rupa sagah nderek angudari. Kaluhuran pengendikanipun Koko Prabu menawi sampun marangaken ingkang rayi munjuk atur saking adring manah daya-daya krawan Koko Prabu ing Durawati mboten wonten malih ingkang rayi ngaturaken duta penglawung Niwang Sukmana kang linuwih. Duta menika utusan penglawung pepati menika wonten raja pejah menapa wongkon negari Indraprasta Yayi. Menawi raja pejah itunipun boten wonten nanging kathah para kadang rumas pejah ing pamanggihipun jalaran kawontenaning kraton Ngamarta kados nampi sapu dendaning Jawata. Kathah para kawula sami nandhang sakit dumugining kaperlaya. Kapinujon tanem tuwing sampun rinakit wonten ing wana Tegal kepanasan lebur papan tanpa dadi anggrantos raos sing manah sak sampunipun midhangetaken sambatipun para kawula ing wewengkon kraton Indraprasta. Kathah kawula ingkang ngantos sami klenta-klentu kaliyan keluarga tega nilar atmaja lan garwa ingkang ketaman bebaya sakit sonten enjing dumugi pejah bebaya sakit enjing sonten dumugining Sirna Margalayu. Sedaya para kadang sampun nimbali para wiku ewa semanten ing kathah wiku katimbalan supados damel pepadang malah masraken jiwa raga trimah pejah boten saged ngusadani rareti negari ingkang sinandhang dening para kawula. Ingkang mekaten ripaduka minggah sanggar planggatan sak saged-saged angesti dumateng pangwasing dewa. Wasana Jawata paring wangsit negari tata titi tentrem kados adat ingkang sampun menawi klampah para kadang nggayuh kanugrahaning Jawata kraton saged kedunungan Wahyu Sekar Saloga Ima Koko Prabu inggih mangka para kadang ingkang kathah dereng samya mangertos lajeng wonten pundi papanipun lan sinten ingkang kedah angulati leng ramyang kang driya leriwang Candra katawengan sumu ing tias lir katuridan limo kapiyataning rucit rem-rem griya manawung kekunging iwang wisit
Kresna kakangku. Apa Dimas Werkudara? Apa sebabe Kresna kakangku nampa ngendikane mbarep aji kakangku ora enggal paring jawaban. Kok malah mung katon jegeglek kendel wae sajak kaya jiguh perkewuh. Kaya rumangsa kebingungan penggalemu. Wis enggal buktekno. Ungakeng ana kaca paesan. Yen pancen mengkono gambarane wong kang bisa nggoleki. Enggal pilihan sapa kang bisa ngupaya. Yen pancen ana srana sranane apa? Gandeng Kresna saiki karo mbiyen mbok menawa ana bedane tandha tengarane. Suwe ora tau ketok ana ngamarta mbok menawa yen pancen nggayuh biaya. Enggal loko mengko aku sing tanggung jawab. Lah dalah. Kresna iki senajan tawi cilik nganti rambutku saiki wis akeh sing putih. Nanging kaya-kaya durung tau kondang yen Kresna kuwi sok njaluk biaya. Ayo. Tumraping lair ning batin. Ya batin pisan ora bakal kelakon yen pun Kakang ngudi kaya mengkono mau. Dimas kuwi satriya, mbok menawa to Dimas isih enget besok meneh yen to ngendika kuwi tembungmu mbok aja banget lek ketok elek. Nggono apa sing elek? Kresna kakangku nyuwuna panguwasaning dewa, nitya priksa ana kaca paesan kepiye dawing Jawata mbok menawa paring pepadang. Ngono ra cukup to. Ora kok ungakeng. Nanti kaya apa? Apa nek kaca paesan iki ketutupan ngono apa? Wis wateke dhewe-dhewe ora kena dicucuh. Lah nek ngono ora kena ditandani bocah iki puguh. Lah nek puguh ora bakal kelakon mundhak pengalamanmu. Ora mundhak pengalaman nyatane sing tak wis gelem arep apa. Dimas Werkudara apa? Marata kendela sawetara aja nganti banjur darbi pemanggih kang isine mengko bakal pasulayan. Koko Prabu diatur kang supaya paring pepadang ora banjur pasulayan. Upama to kapireng marang para ratu mancanegara ora nimbulake kucem pasuryane Dimas. Ing atase Dimas Werkudara kok dadi tanpa dwirasa ngajeni marang Kadang Werda. Takoni ora enggal paring jawaban manjegeglek meneng wae kaya bingung temen. Anggonipun Kakang bingung iku mergane pun Kakang bakal walaka nanging isih wedi marang dukaning dewa kang linuwih. Mbok menawa yen to pun Kakang ndisi kersaning dewa bisa nampa sapu dendaning Jawata. Dewa sapa sing nyapu? Ora ana dewa kok resik-resik ki ora ana. Sapu dendaning Jawata kuwi dedukaning dewa kang bakal diparingake marang pun Kakang. Wong ora bisa angesti tembung kok rumangsaku kaya menang-menangi dhewe wae. Yen poreme kuwi ketoke kaya medeni ning kok jan babar pisan ora iso apa-apa. Sak lawasa linggumu ing kono kuwi. Ora gonta-ganti nek dong ora lenggah kono terkadang mengko nek ana perlu jane kanggo ngudi malah lelenggah nang dhuwur. Karang sing aja nganti weruh wong larak temenan.
Iya mekaten menika pun kabeta dumateng watakipun Dimas Werkudara Yayi. Inggih. Nuwun sewu. Keparenga pun Kakang badhe niti priksa kaca paesan nyuwun dumateng keparing Jawata Yai Prabu Sakadang. Kepareng ambiyantu nekung dumateng Jawata kula ngagem kapitadosanipun piyambak-piyambak minangka kinarya pangenteng-enteng panuwunipun ing neraka. Kaluhuran kula dherekaken Kaka Prabu. Dimas Janaka semono uga nuwun kepareng kula dherekaken Kaka Prabu. Anjuralir sang puspitorum Katiyuping samirana kongas dandaning sekaragatung Katiyuping mandra raras rumaseping driya Yayi kula Kaka Prabu saksampunipun ing neraka niti priksa kaca paesan Jawata paring wangsit ing kanthi gegawangan inggih. Gegambaran ingkang wonten salebeting kaca paesan. Kanugrahaning Jawata ing sampun pinaringaken wangsit wonten ngersanipun Yayi saged tumuli kaboyong lan saged tumuli lenggah wonten ing kedaton kraton Ngamarta. Nanging pangupayanipun mawi srana pusaka Ngamarta 3 wujudipun Jamus Kalimasada Songsong Tunggul Naga lan Tumbak Karawelang. Lah ing kedah ngupaya sinten Kaka Prabu? Dereng wonten dawuh. Lah menapa kinten-kinten Kaka Prabu sampun kagungan wawasan? Yen panjenengan sampun kagungan wawasan prayogi kula triparing pangandika. Wis enggal diwawas. Sapa sing didhawuhi ngupaya apa aku, apa Canaka, apa Kembar? Dadi rembugan iki cekat-ceket. Ndang rampung. Rembugan glenak-glenik. Aku ora srotah, ora sronto, tek ngaso ngono wae. Wong kok awane kok mung arep ngaso wae, mengkunjur lenggah dalem nginggil meneh. Nek kagol nesu. Nek nyiwara terkadang ora nganggo ditata ming waton nyiwara. Nek jane ora pener. Langkung prayogi murih saged nampi pepadang. Sinten ingkang kedah ngupaya Yayi Prabu lan para kadang monggo sesarengan kula kanthi manjing kedaton anyaketi para pusaka. Amrih jamblangipun mbok menawi sampun nampi panekipun ingkang raka lan para kadang menika mangke pusaka tentu badhe unsah saking papan awit ing ngriku pusaka sampun mangertos sakderengipun winarah. Inggih. Ingkang kinarya tandha tengaranipun boten perlu kagungan penggalih ora nyawang satriya senadyan tapa-apa sudra ngulamdara yen dipun caketi pusaka 3 ateges menika titah ingkang kiyat angupaya kanugrahan Jawata. Yen mekaten kasinggihan sanget Arjuna lan Senapadini Kembar tata-tata manjing kedaton amerpeki papan pasareaning pusaka muga tumrih nampa pepadang monggo Kaka Prabu. Ya baru kakang sigra mangrakiting nawang sesangka sumin
Darmajarana jagat raya